Berarti nyudul. Balik ini gak apa-apa. Ini tak senang. Ini rayul dong. Aku harap rayul. Orang. Aja gak warna. Pengen saya nyanyi ini kalau deh. Wih, Mbak Yul kan joe terakhir sampean po. Oh. Eh, aku tuh bingung lagi katut. Ayo kabeh katut. Ayo Mbak Yul, karo sebelah katut. Ayo. Kroyok Mbak Yul, kroyok Mbak Yul. Ayo. Kayak cak anyar mengatian se. Tapi dia 16 menit sih. Ayo, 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 makasih Bu. Wes gelap gulita wis. Mbak Vina, makasih Mbak Vina. Gas tuh. Kak, ini
Iya, lo goreng aja sakit sebenarnya. Mas mau bakar gorengan sih. Apa sih enggak? Gorengan wis makanan tiap hari, Bu. Kowe dadah-dadahe mamamu mau kemana? Hah? Pulang-pulang bae ucap. Ini siapa namanya? Ini namanya siapa? Siapa? Enggak. Enggak siapa? Mbah Kakak. Mbah Kakak. Wis mumet wis, Lis. Enggak apa-apa. Ini apa sih? Tailalat. Hanya santan, Mbak. Iki ketoke arep udan meneh, Mbak. Aku lho mendung hujan. Mau hujan besar ini. Mau hujan. Banyak burung. Lah kok manuke akeh po manuk apa kuwi? Heeh, iki lilitane bali ta, bali kene yo. Mbak, iki manuk apa, Mbak? Ojo lisan gowo ngobar iki. Omae mburi berarti. Kita mau tilik Ibu Suci, teman-teman. Ibu Suci lagi sakit, ini kita lanjut ke tempat Ibu Suci. Ya wis iki terancam ya. Terancam enak, guys. Terancam pindah. Kok kurang tenaga, perlu bantuan. Keselen kali, Mbak Ci. Kalen nanyan so. Di sini, Bu opone? Nanti urangnya ke sini kowe. Oh, sing bae wali sampeyan. Saiki ganti buyul bae wis. Tenang, sekretaris e wis mewakili. Ora sida gawe surat lolosan. Ini kok kulo tenan. Ini ganti no guys. Saiki seneng nonton film-film ngene. Netflix bu, di YouTube bu. Nah YouTube ni ku wonten ni ku nek. Nah YouTube wonten iklan ini. Nah Netflix buat nenten lah. Sing bayar aneh wedok. Pak, misalnya Netflix pak, ojo YouTube. Nah YouTube nggak no iklan ni. Oh, lah ibumu kan nyetelnya sedang nak anjung senang dewe ada jilat-jilat mau ketemu baca YouTube. Eh mau kan dino Jumat toh. Kadang iki nganggo dhuwure nganggo kae. Lah kok ora koyo kae nganggo dhuwure jenenge kae. Yo nganggo koyo kae apik to apa apa to nek jeket dulu. Ora ben mulu kok. Pengin yo kapan sih sore awan yo kena sore. Kena ora aku mbok kok sampe. Lah mulane kok nek yo kancingan rapi aja dodok-dodok kowe. Pengalaman sih danan asale ngedora lek kayak ngidol kayak ono gedange kaya kowe sih ora kayu ora lah kan nang kono meni teni bunyo bedane mbak kok lek gedang opo sing kae lek kae gedang Filipin yo mah kok padha kaya kowe tapi nek biyen kan durung ono entek akeh yo payu larang nang gawe saiki wis ra payu nek saiki pentet tapi tetep kamburan kaya kowe. Amin. Cepat mari, Mbak Ci. Apa saya? Oh. Nih, tanaman di tempat teh. Dutera ono lup api ini kok bodoh ini dewe kok yuk nganti
gila kan kok menggoda wingi kayak wingi pokok seneng ngomong apa ya iya seneng ramah pengen serorotan kayak iwak duyung duyungnya seksi duyung seksi aduh people people jeruk mbak cik orang mau mbak iki ceritane ngomongi udan meneh iki mbak angin iki kan aku seneng turune gak berarti wet wet yang mikirnya serano wet apa sih wet durian apa dua durian aja durian no perak duriannya udah tau wah mbak Sri oh senang sore lah aku senang ya aku senang sore duluan saya durian kan di panik bahaya durian karena kan noeng sih eh mangan bebahaya kok apalagi ketibanan tok. Ya mangan pengen bebahaya tak kaya to. Mangan we oh bahayane ketagihan. Siji ngawong kidik loro. Banger ketagihan. Tapi aku di bidang kurang yakin. Ih siji.